Alhamdulillah ndek wingi kula nembe telepon karo Mas Deni Caknan tanggal 16 Februari, tanggal 16 Februari ini kan ada Harlah Sabilu Toba. Mulai niku mulaine tanggal 16. Niki insyaallah mengki sing pertama Mas Deni Caknan. Mas Deni Caknan pada panggung utama mari kuwi engko jam 11 munggah engko wayangan. Wayangan karo golongane Mbah Kirun Cak Percil ngono kuwi. Lah, luar biasanya seorang Deni Caknan masyaallah. Padahal kula ndek wingi sakdurunge teleponan karo wonge wayah ngajine jek ning kono, iya toh? Wayah ngajine jek ning kono kan kula muni. Kula muni bahwasanya kira-kira mbayari larang apa ora ngono ya toh. Akhire tangi turu Mas Deni kula telepon bareng monggo Gus, tak telepon. Mas, niku mengke sak apa? Bene dhek apa jenenge? DC Production. Sak DC Production apa mboten nggih no Gus. Gen tepak pisan niku mengke. Terus akhire kira apa topo kowe iki mak-mak. Jadi Deni Caknan terus karo DC Production niku insyaallah tanggal 16 kesini terus tak tangleti. Mas Deni, lah biayane pinten? Masyaallah Gus, Gus. Kula niku nek sampai nampa dhuwit kok kiai ya kebangetan jerene. Masyaallah. Luar biasa. Deni Caknan wi, Pak, penyanyi. Masyaallah. Mboten mungkin to kula niku kok nyuwun apa pripun napa kula mbandrol mboten mungkin. Nah, mila mila masyaallah luar biasa seorang Deni Caknan untuk jamaah dhewe melok nyengkuyung Harlah. Monggo panjenengan sesuk disengkuyung, maksudnya disengkuyungi melok noto aja malah melok ngregeti tok. Aja mek ngregeti ge sampah. Iki ki anggepen omah keduamu diopeni bareng-bareng ngono lho. Nek minggu syukur-syukur nek longgar roan ngono lho diresiki. Dadi ngoten niku. Lah Deni Caknan iki masyaallah ora gelem tenan. Lho tenanan Mas Deni aku apa sing DC production ae mboten Gus niku urusan kula pun to. Ya Allah napa to panjenenganipun mboten usah mikir. Wah. Ya penak. Neh. Penak tenan. Penak tenan. Mila wis wingko lengkap engko dadi Deni Caknan, iya to? Tanggal 16 sampai jam 11 engko paling. Jam 11 munggah engko wayang sampai subuh apa sampai saksirmu. Mari kuwi isuk engko bakti sosial, hapus tato. Apa wi? Terus donor darah sembarang kalir wingko wakeh kegiatan. Terus mari kuwi bengine Happy Asmara karo After Sen. After Sen iki band ko Jawa Tengah. Terus mari kuwi sesuk eneh Azahir Habibidin. Habibidin ST engko awake dhewe yo berselawat ikut ngikut saja dhewe yo to. Mari kuwi sesuke Wali karo Leto. Kowe tak kei info ngene iki minimal nek apa ora urun iki ngapalne lagune ngono lho. Iya ta? Kan ngono to no. Apa ora urun iki minimal iki ngapalne lagune ngono lho. Dadi sesuk nek wonge teko iso nerokne ngono lho. Nek Deni Caknan aku rada akeh sing iso rodoan. Ngatasi. Edi, rene ora Mas Ron? Mas Deni di Magelang sekarang. Oke, sampean rene apa Mas Ron? Ning yo piye ngono. Ora-ora. Engko tertekan ae.